Hei, hei, untuk dhuwur kleserah iki lho. Dhuwur. Nah, dhuwur. But. Thank you.
Ngaduk aja cek bud. Thank you.
Ya. Ya. Bocor ana ae. Bocor ana. Ora 1 meter. Tambah ana 10. Hei. Hei. Hei.
Pundakmu rada mendelep lek patek biru. Wis pol, coba tok tok loro mangan. Dijak ben sithik loro. Jiro. Kem. Jiro. Eh. Ya, Bud. Kenceng. Ngarep, bocah lanang ngarep.